cah iki kang selupan cah iki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Apa Jemrata Jemrata? Iban yen padha-padha. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja kelakon dosa mungsuh aku lekane. Mari kemari. Ana satru ngaglah. Sopo iki? Takon karo aku satru ngrandu Gumbala, Bambang Antasena, Bambang Antasena. Ya dasar Kemaranyata. Sing buri sapa? Bambang Petruk Kantong Bolong. Bambang Petruk Kantong Bolong. Sing buri dhewe sapa? Kalau muni Bambang Janturan wis ora ono lho kok ngajar kuwi. Bambang wis ora ono. Aku Bambang Bagong. Ora kok do nganggo Bambang kabeh iki ya men serasi kok ya. Panjenengan nganggo Bambang Antasena aku ya nganggo Bambang Petruk kene Bambang Bagong itu. Ah kae sing lagi teko kae Bambang Prastiwi. Wis ora iso diampet tenan dol. Yo arep perang kok ngrembug sapa-sapa ki. Men aku ki bebas kok nyambut gawe. Oh ya wis. Kuwi Wadyabala Dandang Mangure, dasar Puranyata. Semar bakal boyong marang Dandang Mangure. Ayo boyongan Semar. Langkawana kuwandane Antasena. Lho. Kowe dadi kepalanging wong-wong Dandang Mangure. Apa-apamu ora minggat tebak dalam kene marganing patimu Singalena prapteng lalis. Sorry, makane. Ambyah awur-awur wong Karang Kadempel dibeteng karo anak-anak Pandhawa. Kowe wong Dandang Mangure ya dasar Puranyata Satra sisik Antarja. Kowe sapa? Aku Tumenggung Salukat Katut Barat
tumenggung salukat katut barat arep ngopo boyong Semar Badranaya ayo sirnakna Antarja mati dening aku cerdas perang rasa dadak pokokan pola tak canda tak gomblesek ning jero bumi mudar mesti wonge ngene iki lho wong tapi ngene iki ora kaya adine dadak meseng-selke awak iya betul nggih mriko maju meleh lho kok malah dawuh aku lho pasrah karo sampean adikku Garuda durung manggang karya wah ya iman marang ngaso ning antariksa kae lek ra tak celuk tuman wae kakangne ro adine nyambut gawe sampean teng pundi wah Wadyabala menungso dandang mangure padha nungsang kuyang numbuk bentus. Ora kok padha kalah piye kae? Padha kalah piye kae? Ora padha kalah piye kae? Para perjina manjim setan mriprayangan. Aja nganggo cara sing agal. Nganggo cara sing alus. Jiwane wong-wong kae disusupi men padha gelut dhewe-dhewe kanthi cara mengkono karang kadempel bakal geger. Oh iya, ayo Kang tak derekake. Ayo Kang tak derekake. Ayo alon-alon. Kanan karang kadempel katone kaya wis padhang. Iki wis tentrem kahanane mengkari bapakmu bakal miwiti bangun karang kadempel. Nggih. Nek ya kudu tata-tata lho, Den. Merga nuwun sewu. Sing nami Wadyabala dandang mangure niku mboten mung wujud menungsa tok. Sing jeneng Wadyabala dandang mangure niku mboten wujud menungsa tok. Ana demit, ana ula, ana kewan. Niku nek mboten prayitna ngati-ati ngrekoso sampean.
Mula kudu sing praitno ngati-ati. Iya. Bener kandhane Petruk Dimas. Iya, mula Kang saka kuwi aja nganggo netra lahir tok Kang, ning netra batin. Mergo aku ngerti Petruk bener apa omongane nek Wadyabala Dandang Mangure iki dumadi saka pirang-pirang perjineman ya ana, jin ya ana, berkasaan ya ana, setan ya ana. Mula kudu sing prayitna ngati-ati lho Kang. Tan samar pamoring sukma sulukmaya winahya ing asepi sumimpen telenging kalbu. Datan prayitna nata pringgondani Prabu Anung Gatotkaca sinusupan balaning Betari Durga mila katingal abrit bergatak pasuryane nalika semanten datan taliwara anyandhak ora Petruk linarak wani kagiat lisang Antasena wau. Lantel ora, ah jandes. Lah tenan to Gong. Aku ora wis omong to. Wadyabala Dandang Mangure iki ora mung agal ning alus ya ana. Nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandhak glone ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudhar sisan. Ora kok Petruk kok mati. Ben Petruk iki diutang aku ora tau nyaur. Men tekan Ndara Garukaca aja. Kae ya Kakangmu. Nek nganti eneng apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Lah terus piye? Manut aku. Doyak, Gong. Doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garukaca. Nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko mati dening aku wae. As! Monster! Amatara Prataca ya prata imbangnya bojo-bojo. Kowe sing bentengi Cemar Badrana ya yo, aku lan nrimake. Wo cah iki Kang Selupan cah iki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Amatara Prataca. Imbang yen bojo-bojo. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja kelakon dosa mungsuh aku lekane. Mari kemari. Den kula salah napa ngono? Kula salah napa Den? Ora dicolke. Kula bakal gawe macak pancak pundakmu jebol siramu. Aduh. Kang. Reng. Modar aku ora. Den dicolke. Ampun kaya ngaten iki Ndara. Sampeyan kenging napa, Gus? Sampeyan kenging napa? Mit Kang. Dimas, aku kena apa? Kakang ora prayitna. Aku wis omong to nek balane Brayu Durga iki ora mung agalan tok, ning alus ya ana. Sajahe Kakang disusupi karo balane Durga, kowe nekak Petruk. Petruk. Mbah. Petruk aku ora ngerti apa-apa. Ora ngerti apa-apa kok cecok. Lagi tengok kok cek gulune ditekak dilarak. Kalau mencinge pindah. Aku njaluk ngapura. Wis lho rasa dadak. Iki Kakang Garukaca mau diangslupi. Lho, sing angslupi sapa?
balane Bathari Durga. Oh, niki pun sadar dereng. Wis. Bagong mau ya heeh. Nggih napa? Heeh. Nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan. Mripate abang. Ha iki mati jere. Ajar dasmu lho. Kowe ngapae? Jare Kang Slopan, wis mau ya nyok. Antil sisan. Jarene Kang Slopan kok jarene. Wis mari kok ya kok. Wis mari ya. Tak kira nek isih Kang Slopan. Iki mbebayani lho terus nggih. Kowe mlayu ning omah kono. Terus takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir demit. Nek nganti engko demit ora do diusir, karang kademel ora tentrem. Saniki, heeh. Nek ana demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu. Yo Gong yo. Matan. Pedalane mlayu banter banget. Aku sing nyuruh saka mburi kok banter banget. Ana wong tuwa tenguk lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye Petruk? Ndara Antasena bisa nyingkirke Wadyabala Dandang Mangure sing wujud menungso. Sing waune kathah sanget musuh Antasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karang Kadempel ora ming wadya menungso, Pak. Ning Wadyabala jim setan priprayangan. Ndara Garukaca ya Kang Slopan, Bagong ya Kang Slopan. Niki kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan Bapak. Ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis kuwi. Anggere ana jim setan, kowe ndodhok ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Wis. Ana mangkat. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Yo Kang yo. Yo, sik aku ngapalke sik. Yo. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Ayo Gong, ayo. Teguh. Aduh. Truk. Rene sing piye to? Aku ora apal e. Teguh Yuwana slamet. Pokoke ning ngapalke ngene iki. Teguh ning ngene Yuwana, terus ning ngene slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwana, walah. Teguh Yuwana ning gone slamet ngampiri Yuwana. Angel tenan iki slamet ngampiri Yuwana ngejak Prastini. Angel tenan iki. Pokoke adewe kudu gareng meneh digareng. Gareng rasa dijak aku ndak ngisir. Oh iya. Ayo ndi wong Karang Kadempel. Ayo udus. Nek tak matke ra kuat atiku. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Biar mandi bapake. Ayo Gong aku wis entuk siji. Yuwana.
Ah, jan ora bener-bener iki mau. Monggo wis tak incengke lho. Tego Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti Modar. Apa saiki? Alah. Hai. Ojo. Medani tenan iki. Tego Yuwana. Aduh. Tego Yuwana slamet. Slamet utang Teguh. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet kersaning Yuwana nang gone Teguh. Piye Gong, aku ora apal. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Oh, aku wis sukses kok. Udus. Teguh Yuwana slamet ya aku. Oh, kaya demit e bokongmu. Gong gilogong demit gong ora tau medeni iki nggo praktek. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Gusti. Weh. Pinokio. Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh Yuwana slamet saka kersaning Teguh Yuwana. Capa ora iku ora. Teguh Yuwana. Dian, tak cokot ta Reng? Nah. Ketegelen. Tak cokot ndiase ora. Pancat pundake jebol molone. Aku arep njaluk Semar liyane kangenan ning ngapalke aku. Ora njaluk liyane wis. Teguh Yuwana. Oh bapak, sopo-sopo arep dirapali, sopo-sopo arep dirapali. Paliyane Pak. Liyane Teguh Yuwana angel tenan asli. Tenan Pak. Kajate ora dadi, sing ciripit gula batu kejepit. Kajate ora dadi, sing ciripit gula batu kejepit. Oke. Nah iki apal aku. Kajate ora dadi, cincin silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, cincin silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi. Dak. Ora apa-apa ya. Ini. Kowe mau njaluk bapak piye? Dinae kajate ora dadi, aku krungu kok. Kajate ora dadi, cing ciripit.
Ha iya. Iya, balen-balen. Kajate ora dadi, cincri silit. Cinciripit. Cincri silit. Lambe iki nek lambe elek kok nek ngandian ora lambe elek ora. Salah. Cinciripit. Cincirip. Oh. Aku mau cincri silit ya. Kajate ora dadi. Cinciripit gula batu kecepit. Wah, ampuh iki, Truk. Iki matine nganggo kajak-kajake. Ha iya, bapak nek ngekeki mesti ampuh kok yo. Nah yo. Kana minggat kana. Yuwono slamet sekon Teguh Yuwono slamet sekon Teguh Yuwono slamet Gang iki bagianmu le Udus pawang ula Teguh Yuwono slamet saka kersaning Gusti. Kajate ora dadi. Piye, Gong? Ama aku. Dicekel ra kenang. Lihe. Kajate ora dadi. Petro rene ndongane iki tak ajar. Lho. Iki demit e, Kong. Iki apike? Lho, apik. Aja dadi dongani. Semen ngene iki wae. Oh jeneng demit kok. Iki demit medeni kaya ngono kok. Kajate ora dadi. Reng tak sumpel cangkemmu lho, Ren. Nek nganti iki ilang obong mati ku tak ajar lho. Biar tok apake? Arep tak ngu. Warding ora. Kajate ora dadi. Kowe ngapain kalau menjinge munggah medeni? Mulai aku haus. Haus yo ngapa ora? Kajate ora dadi. Woi, dan reng asline demite udu iki. Andi nang kono. Ngeri tenan ya aku. Anak gendruwo. Ajar dasmu lho kowe. Endi? Wala. Piye kowe bungah to? Bungah aku. Gareng iki sing ora cocok tuwekan ora. Gong. Saki ya, Gong. Aku jane melas lho, Bro. Demit kaya ngene iki aku sok melas. Yo. Iki ora ndi sanak, ora ndi kadang, senengane
digodho karo menungso ngono kok. Apa ya kowe mentolo? Iki ijen tanpa ruang lho kok. Ora dulur, ora duwe anak. Kowe madhep rono kok iso pas terus. Mesake kok ya. Mbok ya wis saiki rasane di ngapura ngono lho. Supaya awake dhewe iki urip berdampingan. Heeh, pancen iya. Ha iki memelas e. Bagong nekat ora. Gregeten aku. Ih. Rasane kaya kepiye ngono. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi, kajate. Aduh. Ngapa, Gong? Dan balane Betari Durga ana sing nggawa mriyem pun. Siap menembakkan. Ngeri to. Waduh. Ayo ora krasa tetep empuk. Waduh. Wah dengkole. Anak-anakane pancen senengane do. Kon kresiki demit kok malah udus. Iman lahir batin suci ora bakal kegodha dening apa wae. Semar ki wis tuwa, Semar ki wis menep, ora bakal wis ora kurang jaman nom-nom aku biyen. Nek ora wong tuwa tak keplandase ya. Kok gayane ngliwat kok karo tangan iki jawil nil. Waku ora. Dawa Kyai. Ora. Janjane ngopo to? Oh, iki wis cinadang. Dadi dewaning panggodha pangrencana. Ya bener kowe iki mesti duwe pakaryan ganggiri godha marang titah. Ingkang wis bener lempeng lakune kudu mbok enggokake. Tur kowe mbawahi sangganing para berkasaan kowe iki duwe wadyabala jim setan. Nek golek pangan ya golek pangan sing pernah, aja kok ganggu gawe karo katentremane menungso sing padha urip ning jana loka. Elinga yen to sapirangan wadyabalamu kuwi uripe pancen sih sinian antaraning menungso lan bangsaning jin. Ning aja sok ganggu gawe karo menungso. Wis cinadang dening panguwasaning Gusti. Jim setan kuwi duwe pangan dhewe-dhewe, menungso ya duwe pangan dhewe-dhewe. Ora kena suk-sukan rasane. Aja nganti kowe ora arik marang kamardikaning menungso. Namung kepengin madosaken tedha baju barat ingkang dipun arah menyipun Kyai Semar Badranaya. Lah apa kira-kira kuwi do tedas mangan dagingku apa piye? Apa kira-kira do seger ngombe getihku?
Nek kira-kira baju baratmu ki do seger ngombe getihku, wareg mangan dagingku. Aku ikhlas. Ning kosok Bali nek do mendem, nek do modar ngombe getih karo mangan dagingku, aja mbok luputke Semar. Hah? Ketoke pancen aku kuwi, pancen kepenak nek diangkah dadi panganing baju barat. Ning kowe ora ngerti. Malah wong kaya Semar iki sing janjane daginge ora enak, getihe ora seger tumraping para berkasaan. Golek pangan sing apik-apik, aja ndudul kamurkaning Semar. Nek nganti aku engko muring aku nesu, tak kumbala geni dadi apa kowe sawadya balamu. Nyuwun pamit Kyai Semar, nyuwun pamit. Antasena kula ngaturke panuwun nggih Den. Ya kek ora dadi ngopo. Pancen dadi kewajibanku lan para putra kabeh kudu gawe tentrem karang kadempel. Nggih, matur sembah nuwun. Nala Gareng Petruk Bagong. Kowe pancen wong-wong sing mempeng. Kowe bisa ngayomi marang kawula karang kadempel. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak Semar. Sedaya sampun ketingal trentem ayem. Iya. Lah, saiki aku arep kandha karo anakku Bagong. Mergo kowe mau wis tak janjeni arep tak utus. Lho, Gong, gek maju. Lah iki didadekke wong penting karo Bapak. Maju. Pripun, Pak? Wewangunan iki bakal indah, bakal apik lan becik. Kowe munggah ning kayangan. Waduh. Truk? Kayangan ngendi, Truk? Ayo kono, dhuwur kono aduh. Sago ora? Siap. Wani tekan kono, wantun. Nek wani kowe nembunga Bathara Guru, adikku si Manik Maya. Nek karang kadempel butuh winih, ya kuwi pelemper tangga jiwa lan winih jambu dipanirmala. Munggah njaluka Bathara Guru. Nek Bathara Guru ra entuk, omong nek sik dawuh Semar, aku ki kakangne Bathara Guru, aku ki Sanghyang Ismaya, kae Manik Maya. Teja Maya ki toga kae. Nek aku sing nembung Bathara Guru mesti menehake. Umpama mboten, umpama Bathara Guru ora menehke piye ayo. Sakaremu tak paringi Purbawasesa. Tenan? Iya. Bagong yen Malgang Legong ngelingono putrane sang Bojogati. Suluk ya ngawur Bagong. Ora ana sulukan Bagong kok tak gawe ana. Engko ming mangelingono. Ayo pokoke anggere mangelingono ra wis beres lah iya. Pun ngaten Pak kula nyuwun pamit tambang semetu. Pangestu. Ya sing ati-ati. Truk aku arep gleleng, Truk. Ya. Munggah kayangan aku. Ngerti dalane apa? Udah. Aku wani ngono. Sing jeneng munggah kayangan ki munggah Gunung Himawat utawa Gunung Himalaya. Kuwi gunung dhuwur banget. Nganti pucuke ora ketok, pucuke tembus langit. Kono kuwi mapane kayangan. Oh, nek
kepleset sithik ngono wah glundung modar kok ada to Pak pancen kudu ngono mengkari sago ora kowe tak duta neng kayangan sah iki lakone wis diduta dening Bapak Semar tak anteni balimu nggawa winih jambu dipa nirmala karo winih pelem pertangga jiwa alah mung diganti winih biasane kembang to Pak ora sok badar iki kaya ngono kuwi kok ndak do ngerti oh nggih ngestaken dawuh nyuwun pamit Pak bidal dinten menika wis jareng engko gara-gara kira nganggo aku sih waduh anjuk piye tenan ora ana sing anu nyebar pil kabeh ditotol pitik ya terus aku tak makasih ya terus hati-hati ya Gong Derantasena Allah nyuwun pamit nggih ya sing hati-hati Gong pokoknya nggrono gunung tulisane Gunung Himalaya kuwi munggah aku tekan kayangan siap nek dudu tulisan Himalaya aja dunggahi lho Gong ora sembarangan munggahi gunung nggih kula nekat kok wong pun ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih Ndara ya sing hati-hati wis ya Pak iya nek Bathara Guru ra meneke sakarepmu arep piye-piye sakarepmu aku sing tanggung jawab oke wah gleleng iki wis ya Reng wis menyang kono cerewet wae ora wis ya terus ya wis tak sangoni Puja Basuki kadi pira udu njaluk pamit ya Pak iya wis gak wis kono iki ra disangoni blas apa piye iki mengarep dikongkone kok dadak njaluk sangu kayangan ki ra ana wong dodol menyang nggih nyuwun pamit Pak sing hati-hati aja kaya bocah cilik